Ngawur. Ngapa kok raine ditutupi? Apa cilik. Hah? Ketemu cilik wae kaya jagi babuji. Aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta, Dur? Apa te cilik apa cilik situ? Betapa aja tadi. Kok cangking. Kapan aja. Bu. Kebetulan ada selebede. Ngono to. Udah nol aja beli. Ada dadong e. Ada dadong. Weh, gak muni radong kok cetha. Kenapa ya tak rusak apa? Cangkeme rusak kabeh. Ada apa kak? Kita cangkeme rusak untune do protol. Apa? Untune do protol. Untune do protol. Protol, Pak. Betul banget ya kabar ini. Kata apa ya dia? Oh kabarnya? Oh di. Putih kaya kok untune do protol, Pak. Untune do protol. Kabar dia ya. Kabar dah. Bersih kan? Bersih. Apa? Bersih. Bersih kan? Kadang-kadang untune do protol bersih. Untune do protol mula rasane perih kan? Juan. Iya dasar kekeporannya to. Arep ngopo tekan kene? Lho gelap apa jajan? Koe apa aku sing bakal tekaning pati. Jidraksi. Apa? Iki gelut iki ora mung gelut ning nggon sepi. Lha iya, lah terus Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wis mono. Wonten dawuh 3 dina kepungkur kowe nangis ana ing panggoning pun Rama. Ana wigati apa? Lho. Menika rak pasoting to. Aja edan. Kowe nangis nang panggone wong tuamu. Jare kowe gandrung kalian karo suwijining wanita. Oh, masalah niku to. Yo. Kowe nganti nangis lan matur yen ora kelakon dhaup trima, tok entrengake patimu. Trima tekaning pati ora iso dhaup karo wanita sing tok kandhake marang pun Rama. Aduh, Rama. Panci leres ngendikanipun Kanjeng Rama, janjane kula wis rada lali. Ning bareng panjenengan paring dawuh ing mekaten raos tresna menika ngrembaka malih wonten ing salebeting batos kula. Mboten wonten lumahing bumi kureping langit ingkang saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyan kula kejawi namung inggih menika pun Yayi Jenakawati. Oh, Jenakawati. Pasuryanmu sing kaya ngono ndadekake bingung uripe Lesmana Jenakawati. Nyingkar-nyingkur. Tekan kono ya. Wiwitane ora laras. Kajenge Ya wis. lingsem yang kemutan. Nuwun sewu nggih. Niku rak cakepan gubuk asmara to. Langge niku kula teng ngimpen niku ketemu karo Jenakawati teng gubuk asmara. Nalika ngimpi. Nggih. Teng riku mboten wonten sinten-sinten. Kula lungguhan wong loro kalih Jenakawati. Pendak tak cejaki dheweke malah sajak kaya mbebeda. Gregeten tak jiwit kempole. Jenakawati. Kula genti dijiwit nggen weteng cemol. Ora sronta. Gubuk kula tutup gedhek. Terus suwe-suwe kaya wonten lindu. Nggih. Grobyak. Gubuk ambruk. Kula nglilir bol tiba saka ngamben. Wiwit dina niku kula ora iso lali kalih Jenakawati dhewe ya prasetya tresna kalih kula Rama. Menawi Rama mboten saged ngrabehaken kula kaliyan Jenakawati, kula pun tuku dadung. Lho. Ajeng kene napa? Adung nggih kula gantung
tinimbangane urip ora klakon daup karo sapa-sapa pun manggagas ping pira kula ngarah wong wadon ora tau klakon ming pengangen-angen tok nalika kula ngarah Pergiwa kalah karo Gatotkaca nalika kula ngarah Pergiwati kalah karo Pancawala Prantawati kalah karo Petra ing atase kula niku anake ratu nyenengi bakul mie ayam ora klakon. Napa mboten kasangsaya urip kula Rama? Kula niku anak ratu ning didoi kabejan. Iya. Nggih. Sabanjure nyumet rokok sik. Iya. Datulaya aja nganti tumindak kaya ngono. Mboten napa-napa Rama. Sabanjure mula dinten samangke nek nganti kula ora klakon daup kalih Jenakawati putrane Paman Juna kula trima ngendhat tali murda kula wis ngeduk sumur ajeng napa nyemplung ben sisan alah dene kula niku urip dadi putrane Prabu Duryudana Ratu Gong Binathara sugih bondo sugih bandu bandane seprapat jagat arepa kula saben dina dibyuki brana picis nek kula ora iso nyanding wong wadon lah mboten iso ngrasake kanikmataning donya. Gunane apa Lesmana urip? Dina mengentekake sabun. Terus gunane napa cobi kula tak takon. Pendak-pendak wong wedok kula cedhaki ora gelem, wong wedok kula cedhaki ora gelem. Akul nyayang kula cedhaki mboten pulun. Wingi nyedak bakul tek kepruk cuwek ndas kula. Kyai menawi dipun gagas inggih mesakaken sanget nyang putra menika kula piyambak grantes ing atase anak ratu men kepengin daup kok ora kelakon daup edan tenan Rama iya kalune iki kudu kelakon nggih Rom kula daup kalih Jenakawati iya iya nek kula mboten enggal daup kula niku mung bola-bali diampiri paman-paman kula Sata Kurawa pendak Jemuah Kliwon dijak ngidul entek akeh kula Rama. Tiba giliran kula wis esuk. Iya. Nggih sengkuni barang niku mboten. Mboten kula mboten kok. Alah sampean sing aja-aja iku kok. Pendanaan kasatriyan kula menipis. Merga solah bawane para Sata Kurawa. Mila dinten samangke Rama. Rama. Iya, iya. Kula nyuwun Rama kersa ndhaupaken kula kaliyan Jenakawati. Nek mboten estu Rama mboten ajeng nyawang anake urip wonten ing kasatriyan. Eyang, pripun? Kasatriyan kula namine napa? Saroja Binangun. Saroja Binangun. Panjenengan dumugi kasatriyan Saroja Binangun mboten ajeng semerep ingkang putra meger-meger. Nanging namung badhe manggihaken kula dados ngatang-atang dados batang Rama. Piye iki kok ming do meneng wae. Kene le omong wis berapi-api tak kira terus suluk. Ora. Wah, cilaka iki. Tembungku blas ora dipercaya babar blas. Rama. Iya. Menawi ngantos kula mboten Kampan daup kalih Jenakawati. Kula ikhlasaken pejagesang kula. Rama mboten ajeng saged pinanggih kula gesang wonten ing alam padang Rama menika prasetyaning manah kula Rama. Ternyata aku ki mung ora dipercaya karo wong wedok. Lah apa gunane aku ditokke nek ora disambut? Omong aku wa Mandura piye menika atur kula wa monggo enggal sami dipun respon sampun ngantos sami kendelan kemawon wa kagatri sang kapirangu kinanggul kinempet kempet
sangretnaning bawana ya si tukang walang adi ya si tukang kudu garing ya si tukang ana sing tias Bong jagat upadra jagat pangajengara Lesmana wonten dawuh rembugan jroning Datula ya iki mau ora coba mung rembug nggonmu tresna karo Janakawati nggih Bapak Durna wis paring dawuh yen etungane lair Janakawati karo Antasena pacangane mau sayektine ora pas ora gathuk lan ora mathuk upama diitung nganggo Pancasuda mau turahe siji tegese pegat pati yen ora dadi duda mesti dadi rondo mula wis padha sarembug yen dina samengko Janakawati ya Janakawati bakal tak pisah karo Antasena bakal tak paringi kowe Janaka mesti ora bakal wani karo wakmu Mandura oh iya Lesmana Janaka ora bakal wani karo bapakne ya kuwi mbahmu saka lima Lesmana dados niki pun sami sarembug nek kula ajeng dhawuh karo Janakawati mengkono nggih yo mengkono nggih la dalane oh ayo senenge ra jamak-jamak nganti arep nembang apa ora ketara ming awe-awe asik matur nuwun nggih wa yo matur nuwun nggih wah mengke nek lakon Janakawati saking Madukara ajeng kula gendong mboten wonten sing dikeparengake mondhong putri ngangge jempana joli-jolan mboten beto jempana joli-jolan pamondhonging manten putri ning Janakawati ajeng kula pondhong la dalah saking mriko tekan kasatriyan ajeng kula gendong tekan kasatriyan terus kesel kabeh turu kabeh ora sida ngopo-ngopo ora entuk gawe ya wis mengko sakarepmu nggih ning estu tawa tenan engko nek Janaka ora menake aku sing ngamuk ning Madukara lah mutar paman Janaka entuk mungsawa Mandura Baladewa nek ora diparengake Janakawati tak boyong wong Mandura mesti nesu nggawa nenggala nggawa ora ana sing wani Bapak Durna nggawa napa aku ora nggawa apa-apa aku cukup nesu wae Janaka wis gila karo aku oh ya nggawa andha napa-napa pendhita nggawa andha ki arep ngapa padahal pegawe PLN wae masane yo yen pancen kaya mengkono Lesmana kowe kagem dandana cara manten asik seneng tenan kula Rama ning kula nyuwun ngangge basan nganggo basan nggih basan ki sing piye nggih nyandang manten terus digebyur banyu niku basan terus kebes basan niku nganggo cara manten ning ora nganggo klambi ketok awake nika terus nganggo kampuh sing gedhe banget nika lho wayah Mas kaya tau-tau dadi manten dadak mulang Eyang Pati Sengkuni pokoke kula ngangge basan kula nganggo jare jerone training jare kok jerone training kula niku seneng kalih training kula oh training kula enten tulisane SMP Mulya Dadi nggih niku kula eman-eman saking seneng kula nggih kula semanggaken nggih ngangge kupluk mboten kula nganggo kabaret linmas oh manten kabaret linmas niku pripun lho kula niku anggota linmas Mulya Dadi oh nggih mengke ben keto nek kula niku anggota linmas nek mboten wonten kula mriki menika mboten tentrem oh maling-maling do wedi nggih merga malinge kula nggih sampun Rama kula nyuwun pamit matal pasaran dantos cara pinanganten yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Eyang Pati kula ajeng dadi manten ya nderek mangayu bagian seketi jumurung nggih matur sembah nuwun ya nggih so ampun nginjen oh mboten sampeyan niku wong tuwa ning senengane pokal gawene sak penak lah nika kanca kula prat-prit nika nggih nika wis menyambut kula ajeng dadi manten nggih kula semanggaken wong Mandura kula nyuwun pamit yo sing ati-ati dandana cara manten nek Janakawati lak jaluk ora entuk aku sing ngawani Madukara matur sembah nuwun Eyang Penemban Durna apa
Kula nyambut Eyang Putri nggih. Arep ngapa meneh? Manten lanang nitih kuda sembrani saking negari ngatas angin. Nggih ya. Ya wis saremu. Nek Mbak Putri wis ringkih lho. Len numpak ora suwe-suwe lho. Wis ringkih. Nggih namung saking mriki dumugi wonten Madukara. Ya wis saremu. Sampun Rama kula nyuwun pamit nyuwun tambahi mestu medal Jawi. Kula badhe dandos cara pinanganten. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana Mandra Kumara. Sampun nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Paman Loso Jenar kula nyuwun pamit. Nggih. Wayah kula ing atos-atos. Wah kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Eyang Durna kula nyuwun pamit. Oh iya sing ati-ati. Kula ajeng dandos cara pinanganten. Kula ajeng dadi manten kalih Jenakawati. Sampun Rama kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Pate kula nyuwun pamit. Lha kok nular ning kene ta iki? Biasane sing ngono iki Bagong kok iki dadi tekan kene. Kula nggunakaken strategine Bagong. Aja kuwatir. Monggo tak kirim Raja Brana Picis sing tumpuk matikel-tikel, mbok nggo rupian, mbok nggo seneng-seneng. Bakal turah. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Yo. Oh inggih Rama tasih setunggal. Apa meneh? Rama tresna kalih kula to? Yo. Benjing nek dawuh ping pinanganten ngagem seneng-seneng nggih Rama. Yo. Wayangan. Yo. Mboten sah sing larang-larang mendhet dalang saking mulya dadi. Yo. Sing saged diiringi Karang Taruna. Niku mboten larang, murah tur elek. Nggih pokoke nggo cegah lek mawon. Mengke nek ora cocok nggih bandemi senge. Iya. Dadi. Oh ya ngerti-ngertine. Ngerti wong niku kanca kula kok. Oh, ngaten. Nggih. Sampun nyuwun pamit. Nggih, sing atos-atos. Kalih toprak nggih Rama. Yo. Yo sakarmu. Lakone suminten edang. Oh iya. Sumintene mengke mendhet anu Seniwati sing apik. Yo sakarmu. Sing dados cempluk nggih golek sing apik sing disawang niki ketok penak. Yo sakarmu. Sing dadi suminten golek sing kendel Rama, sing wani wuda teng panggung. Bocah kaya ngono. Wis kono metu ndak malah tekan dindi metu. Kage metu. Nggih ngestaken dawuh. Angguk Rama angguk. Yo. Angguk. Kathoke sing cekak nika. Jantung Abimanyu iso mabur. Ale megal kula seneng lho Rama niku mujudaken kesenian tradisi sing kudu dilestarekke. Rama sebagai ratu kudu nglestarekke seni tradisi. Yo wis iya. Bakal tak pinangkani. Nggih, matur nuwun nggih Rama. Yo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jalitan. Dulmung. Jatilan. Wale. Iya. Jatilan nggih mawon niku ya kesenian tradisional. Mengke nek pun mboten komanan demit sing kon ngangslupi Durna. Hus. Isih urip kon ngangslupi ora? Aku paling ngangslupi Mbahmu Putri. Wis ora wani liyane wis. Sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur sembah sewu nuwun Rama nyuwun pamit. Duno. Kan dawuh kae. Niki kudune Lesmana niku nyandang cara pinanganten. Lah kok malah kemulandung niku lho. Ah, Lesmana kowe iki kenang apa to, Ngger, putuku? Rekaya adus malah kademen. Banyune anyepe ora jamak. Oh, jeneng satria ki ra ya duwe banyu panas to? Duwe banyu panas to, Lesmana? Macet. Mboten nonton yang wis rasa dadak kowe kaya ngono krudak-kruduk kaya ngono kuwi.
Sing seger awakmu, sing sehat, sing waras. Nggih. Mergo kowe arep rabi Lesmana, kowe arep rabi. Nek nganti ora kelakon kowe engko malah masuk angin malah ra sida rabi-rabi ya meneh to. Nggih, Yang. Diudari andu ayo tak kanthi prapting Madukara Lesmana. Monggo, Wak. Dasaripun selak boten sranta raos sing mana kula daya-daya kula kepanggih kalian Jenakawati. Kumuli kula boyong manjing wonten ing tilam Rama. Ya, monggo bakal lakon. Inggih, monggo kula dherekaken monggo Yang. Ayo monggo Gerana Prabu. Monggo bener-bener kula dherekaken. Kirim kembang popong taratebang rerayungan Roma lengkung tumalong rumambat wetyan besmo kang mawor raras niwang sumono mati luwih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara anakku nggir bocah bagus Setyaka padha raja sapraptamu saka ngasatriyan Tambak Mas sowan ngersanipun Rama nggir Rama tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sawanipun ingkang putrapun Setyaka kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Maduka Kanjeng Rama ya tak tampa gawe gedhening atinipun Rama lan pangestunipun Rama Tampanana kula pun dinggo jimat paripe ya mung rada gumun dene sowan moning ngersanipun Rama dinabyang dening sowane Atmajaning Sun Stija Bamana Rakasura kasinggihan mekaten Rama Prabu kepareng kula ngaturaken sembah monggo ming pangabekti kula kunjuk iya Setija tak tampa ana liwat pangestunipun Rama Tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan Hanggir Setyaka katuran Karaharjan Paman garap Baruji wilujeng bekti kula kunjuk Paman kula tampi nggih Hanggir Setija katuran Karaharjan Paman garap Baruji wilujeng bekti kula kunjuk Paman kula tampi nggih ingkang wong Widara Kandhang ngaturaken Karaharjan Pati Udawa wilujeng Hanggir Setija katuran Karaharjan Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk kula tampi Setyaka ana parigawe apa kula mara gage matur marang Pun Rama teka sowanmu dadak nganti kelawan kadangmu Traju Trisna wale-wale menapa Rama estunipun anggen kula nyuwun tulung lan Kakang Mas Setija Bamana Rakasura menika namung badhe ngiyataken rembaku anggen kula badhe kunjukaken ngersa Paduka Kanjeng Rama kosek to rembug sing kepiye kawuningan Rama estunipun ingkang putrapun Setyaka menika sampun ngancik dewasa mongko rencang-rencang sabaraan kula menika sampun ambut ing akrami mila sawanipun ingkang putrapun Setyaka wonten ing negari Ndarawati menika estunipun namung badhe nyuwun pangestu saking Paduka Kanjeng Rama dinten sakmangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngkara Setyaka kula wonten timbalan ngadhawuh netepi tetembungan nopor bebek mentas awake dhewe sira bakal dhawuh kelawan sapa nggih yen to pancen wis ana ceceking rasamu nandhukake rasa tresna kelawan sawijining wanita marta gage matura wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu male-male menapa Rama lumayan bumi kurep ing langit menika mboten wonten wanita ingkang keduga ngrubahaken jiwa beteng kasatriyanipun ingkang putrapun Setyaka kejawi mboten sanes kejawi namung kadang kula piyambak inggih menika pun Yayi Jenakawati atmajanipun Paman Madukara ingkang saking menika Rama sowan wong Paduka Kanjeng Rama menika wonten sukaliraning penggalih dinten samangke keparenga rawuh wonten ing Madukara anglamaraken pun Yayi Jenakawati mugi kaparinga dhateng putra pun Setyaka ing Tambak Mas Rama Prabu kosek to Setyaka kula wonten timbalan
Apa sira ora ngerti pawarta ing mrata mbok bakul sinambi ora pawarta binandhunging Karna? Yen to kadangmu ya kuwi Janakawati satmene wis pinacangake marang Atmaja ing Jodiwati. Ya kuwi atmajaning pamanmu Werkudara. Ya kuwi si Antasena. Apa ora jeneng bakal mbubrah bebrayan antaraning Janakawati lan Antasena dene sira anakku lanang tresna marang Janakawati. Setyaka ngreksa marang kalendraning pun Rama, ngreksa marang jejering pun Rama sarta drajating nata ing Darawati. Aja nganti tingkah pakartining putra ingkang orek-orek marang pasuryaning wong tuwa. Mula wektu dina iki yen to sira bakal kepengin dhawuh karo Janakawati, paripaksa pun Rama ora ngideni. Sartane paripaksa yen bisa pun Rama bakal nduwa keparenging sarta kesediane anakku lanang Setyaka. Amarga yen to nganti kawanguran sira kulup misake bebrayaning Janakawati lan Antasena. Iki mengko sira padha karo nyiprati rah letuh kelawan pasuryaning ramamu ing Darawati Setyaka. Manggah anggara sumbar lindho bumi. Lindho bumi konjeng kumalu do kundur ketut. Lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara. Lunamit pasang kaliman tabit nebina ing lho dene dumawing tawang tuwang Rama. Kula ingkang putra pun Setija Bama Narakasura ingkang munjuk ngersa paduka Kanjeng Rama. Setija darep atur apa? Ngemuti bilih ingkang putra kadang kula Isyaka menika putra paduka piyambak. Monggo nyatanipun Setyaka menika sampun kepengin sanget lan kumacelu dipun ladosi inggih menika Yayi Janakawati. Lajeng wonten pundi purukipun kadang kula pun Setyaka sampun boten wonten ingkang dipun toleh-toleh malih kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Mugi sak mangke anggenakna pangmaos paduka kula kinten Paman Arjuna boten badhe wantun handhuwa dhateng parang paduka. Menawi jengandika Kanjeng Rama Prabu menika kepareng amisahaken pepacanganipun Janakawati lan Antasena. Kula kinten boten badhe kawratan. Paman Janaka maringaken ingkang putra inggih menika pun Yayi Janakawati tinampi dening kadang kula pun Setyaka. Duh Rama Prabu. Menapa mboten naminipun saru dina ing atasipun kadang kula Setyaka menika putra paduka, putra Narendragung Binathara. Ing atasipun namung badhe kepengin dhawuh kaliyan satunggiling wanita kemawon toko paduka mboten nayogyani miwah paduka mboten angrojongi dhateng menapa ing dados gegayuhanipun kadang kula. Menapa inggih namung semanten kekiyatanipun Alindra Ndrawati. Jebul pinanggihipun paduka menika satunggiling Alindra ingkang mboten tresna dhateng kula warganipun. Ketitik atmajanipun piyambak badhe kepengin dhawuh kaliyan pun Yayi Janakawati toko paduka malah sajak ngawrataken dhateng pun Antasena. Menawi tetelu mekaten saged kula wastani bilih paduka Kanjeng Rama menika mban cindhe mban ciladan. Menawi para Pandhawa tansah paduka mban cindhe nanging menawi para putra kulawarga tansah dipun mban ciladan. Menika namanipun paduka Rama Prabu menika madhep dados tiyang sepuh ingkang boten adil dhateng kulawarganipun Kanjeng Rama. Jagat Bathara jagat pangestungkara Setija wonten timbalan ingkang jauh. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadhawadana dene kula wantunku melancang matur ing kados mekaten. Ora apa-apa, ora apa-apa. Malah semune kowe narep buka marang paninganing wong atuwamu ya to. Dosa apa ingkang bakal ndak sandang ana tembungan anak polah bapa uga kepradah. Monggo Setyaka duwe gayuhan dhawuh lawan Janakawati. Yen to pancen kaya mengkono Setija, pun Rama ora bakal kabotan. Pancen kudu aku ndhawuhake atmajaku, yen to katemen aku ora bisa ndhawuhake atmajaku doh nyono crak nyono padha mestani. Yen to Ratu Ndarawati iki ora sembodo minangka dadi wong tuwa. Lah rak ngaten Rama wah marem raos sing manah kula. Dimas Setyaka wonten paring dawuh Ka Mas. Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake apa gayuhaning Siadi. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Rama Prabu dene paduka sampun nglulusaken menawi dados pamuthaipun ingkang putra. Dandana cara pinanganten Setyaka. Ndak irit suwanana ing kasatyan Madukara tak tembunge Janakawati. Ngestaken dawuh Setyaki wonten timbalan. Kakang Pati Udawa, ayo nderekno budal ingsun kelawan atmajaku Setyaka apa Setija prampting jabaning rangkah. Sawi Koko Prabu kula dherekaken monggo sinuwun kula dherekaken. Setija Setyaka ayo budal dina iki monggo kula dherekaken Rama. Monggo Rama kula dherekaken Rama Prabu Ndarawati.
Swatama Setyaki bubar barisan kula ngamuk punggung srotam toh nirbaya wikara rasa dadakan bebanget ayo kaya apa aku sing tekaning pan lah mati kowe wah Cencaki ya Durma Gati ora usah melu maju ndak malah tekaning pati combong umuk adiguna ngembe kalau muncul kepalat kowe arep wong kaya ngene iki gililusi jalmotan kena kinila yo ngejawab antem jebol jajamu Diwana op wedan ngawur pejah kula man kula semanggaaken
Ora Kurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa? Pinanggi kalian Setyaki. Kula minger ngiwa dhewe melu ngiwa, kula nengen dhewe melu nengen. Sajake ora gelem disimpangi. Senjaki pancene kali Kurawa mesti gawe perkara, terus dadi perang. Senjaki ket biyen tekan sakniki digdaya man. Wah. Tenagane saya tuwa, saya tambah rusa. Tangane kepelane saya antep. Kula semanggaken man. Satama ya kalah, pangestunipun kawon, Pak. Diajar kali Senjaki kula semanggaken. Ngapa kok raine ditutupi? Apa cilik? Hah? Ketemu cilik wae jagi babudi. Aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta, Dur? Apa ta cilik apa cilik sithik? Betapa aja jadi, orang cakap kings, kapan aja, bu, kebetulan ada selebriti. Ngono tau, udah nol macam beli, ada datang kayak muni radang kok cetrok. Kenapa ya kata kamu tak kebaru sakaba, cangkeme rusak kabeh. Kenapa kita tak kebaru sakaba itu ada protol, apa? Untungnya ada protol. Untune do protol kan berdepan iki kabar iki kadang aja dia kabare putih kaya kok untune do protol kan untune do protol kabati lah bersih kan bersih apa bersih kan ada wali untune do protol bersih untune do protol mula rasane pri-pri wae. Lah piye sapa sing arwani karo Sentyaki? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju perang po. Mung suwe sapa? Sentyaki ngadang dalaning Kurawa. Wah. Keparat Sentyaki. Gugu karepe dhewe. Nek Kurawa liyane iso dikakaco anu kalake. Ning Sentyaki nek ketemu Rara dan Arya Citraksi ketemu babu anu batunya. Maju aja kok kian omong. Nek iso ngalahke Sentyaki kowe njaluk apa tak turuti. Siap man. Sentyaki kula potane. Kuandane kula sempal babu meneh. Baune man. Mangkat to. Sentyaki mati tenang aku. Jaya matra imbang yen padha Sentyaki dasar Pranyata Citraksi iki itu kan iya dasar Pranyata arep ngopo tekan kene lho gelet apa jajan koe apa aku sing bakal tekaning pati Citraksi apa iki gelut iki ora mung gelut ning nggon sepi lha iya terus ditonton biaya akeh. Mongko kabeh padha ngarani yen kowe gelut karo aku iki mesti menang aku. Apa? Nek nganti menang kowe, wong nonton semene iki padha mangkel kabeh. Ora wangun, ora sak mestine Citraksi kok menang karo Sentyaki. Ning nek engko gelut menang Sentyaki, wong semene wis ngelumrahke dasare pancen kudu menang aku. Ayo. Lala terus tinimbangane kowe gelut karo aku kowe menang disawang wong ora wangun luwung kowe mundur ning kalah ning wangun begitu ya iya Sentyaki wis nek ngono wong urip iki golek wangun lha iya mula kang saka kuwi penakno kowe ning kene aku tak mundur ora sida perang ning wangun lha iya oke selamat berkarya sukses salam budaya
ning sedilit. Piye Sencaki mati? Oh, ora wangun. Lho kok sing ora wangun ki sapa? Man. Penonton wayang niku sesesan iki wis pinter. Wis cerdas. Kula nek maju perang niku kabeh wis do bedhek Citraksi kae engko mesti modal. Niku batine penonton. Kula duarep karo Sencaki. Sencaki ngomong kali kula, Citraksi, nek iki ngomong menang kowe, ki posisine ora wangun. Ditonton wong akeh ya mesti do ora seneng mergo kok Citraksi kok menang. Mula nek manut aku mbangane kowe engko menang ora wangun, luwung saiki kowe bali ning wangun. Bener ta, Man? Bener ora? Mbangane kula wani karo Sencaki, kula ngentoki kadigdayan kula menang ning Wagu. Awulung kula mundur ning Gleleng, nggak ta? Asida perang ora. Lho, lah ora. Sing penting mundur ning Gleleng. Wong urip iki goleki glelenge kok, Man. Wah iya. Heeh, ya bener. Wis kana mundur kana. Muga-muga tiban cabane Mbak. Lho, aja nesu, Man, aja nesu. Masa cagane mambruk. Kula lak omong apa anane to saniki umpama sampean. Heeh. Sesampean maju. Terus diunekke musuhe nek nganti kowe menang karo aku kuwi ditonton penonton ora wangun. Niku nek meng do ngrasani ora wangun kowe ora apa-apa, Man. Nek do mulih, ayo. Terus nyenyet nika pripun? Meng mergo Citraksi menang, terus do mulih, do ora trimo dadalange goblok. Citraksi kok menang, yo mulih rasa nonton wayang-wayang apa? Citraksi kok menang ki dalang kaya ngapa kae? Nggih mboten, luwung kula mundur, ning tetep ditonton tur wangun. Nggih mboten? Iya. Kaya ana munduran. Mundur. Ning ra wangun. Wangun. Kita lho mundur ning karo Gleleng. Lho. Ning kalah. Ning wangun. Kalah ora masalah. Ning wangun bangane menang Wagu. Luwung kalah ning wangun. Niku prinsip kula usus urip ning alam padang niku arep ketoke ra duwe ning Gleleng, Mas. Ra duwe kalah ning Gleleng niku urip paling penak niku ngoten niku. Kita bangun. Ora mendung. Nek mendung tak suwun karo sing gawe urip nyambron dihasil Citraksi. Rumangsaku wong kok gobloke ora jamak. Sing goblok sapa? Lho, kok krungu? Krungu wong meng nang riki karo riki kok. Kuku kula niku ora lumado meng nang eblek riki-niki. Ngrasani kok. Oh, senengane pepate ora mbedadi. Lho, mundur ning wangun. Ha iya. Lah sapa meneh sing arep maju ya? Paman. Kepareng kula badhe majeng Paman. Citraksa. Kasimbian. Kowe minggat kono marai watuk. Aku kowe guyu aku marai watuk ya. Wis Citraksa aja maju ndak malah marai mengguk. Kurawa golek dalan nyangkal putung rasa methuke Sencaki golek dalan liyane le. Lereno tanpa kanen tan tuluso anakku lanang Gatot wonten timbrani ngadhawuh Rama Kyai Antarja wonten timbrani ngadhawuh Rama Kyai Antasena. Piye, Pak? Gatotkaca kowe tak kandhani mesti tuwuh tandha pitakon jroning atimu. Pepasren ya kuwi pepasren ana ing Jodipati umbul-umbul anggenggeng. Kaya-kaya Jodipati bakal duwe gawe gedhe. Kowe ngerti ora le apa sebabe kok kaya ngono? Malah samangke kula badhe nyuwun priksa dhateng Rama Kyai. Menapa to sababipun upa rengganing kasatriyan Jodipati wuwuh matikel-tikel kados mekaten?
Inggih, Rama, nanten ingkang putra pun Antareja semanten ugi. Kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa Rama? Ngerti yo. Ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu, yo. Gadah damel mantu Rama, yo pancen mengkono. Rembug wis dadi, kencan semayan ya wis dadi. Mungkari tempuking gawe. Dina samengko bakal kawisuda, kabriwada manten lanang saka Jodipati, manten wedok saka Madukara. Menawi ngoten, Rama Kyai badhe pisanan kaliyan Paman Janaka pancen bener. Lajeng sinten Rama Kyai ing badhe kadhawuhaken lan panjenenganipun Paman Panengah Pandhawa. Ngerti yo. Dina iki aku arep ndhawuhke wong koclok. Dina iki aku arep ndhawuhke wong edan gandeng Gatotkaca. Kowe wis padha mangun bebrayan, wis padha mangun Bali Wisma. Antareja ya wis mangun Bali Wisma. Sing urung nambuh cilaning akrama, urung dadi manten ning Antasena. Mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene. Mergo aku bakal duwe gawe mantu, wonten sing bakal tak dadekke manten. Ya kuwi anakku Cah Bambung Antasena. Kagatri Sanggapirango. Nangka kinempet kempet sang reknaning bawana. Ya si tukang walang ati. Wah, ngopo malah mecicil. Kusik, Pak. Aku kaget bareng bapak paring pangandikan sing arep tak dadekke manten Antasena. Kowe iki piye to arep dadi manten kok ora taren-taren iki piye? Aku ora tok tareni, ngerti-ngerti aku arep tok dadekke manten iki karepmu piye? Mongko wong dadi manten iki syaraté nganggo pirang-pirang, kudu seneng atine. Mathuk karo mantene wedok ya cocok karo manten lanang. Mongko aku rumangsane aku wong ora sloga-sloga, ora iso basa, aku ora iso ndodok. Aku wong sing ora ngerti tata krama. Aku wis duwe penemu nek anake Paman Janaka ya kuwi si Janakawati ora bakal ngladeni karo aku. Mergo kahananku sing kaya ngene. Mula pancen wis tak antepi niatku selawase urip aku upama ora ana wedok sing nampa karo aku jomblo. Tekan jaman apa wae. Jomblo ya apa dhewe. Ora duwe bojo ora apa-apa. Antasena, piye? Kakangmu wis duwe bojo loro-lorone. Kang mangkono gawe mareming wong tuwa saora-orane tedhak turun Jodipati bakal pinardawa kamulyane. Apa kowe ora kepengin duwe anak? Apa kowe ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena. Nek dipikir ya kepengin ning lha apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Gelem, anake Jlamprung si Janakawati. Janakawati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepet karo aku. Nek nganti wong nambusan ning akrama iki tanpa dilandhesi rasa tresna, kuwi bakale ana tembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku. Aku gelem ya mesti lakoni, nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Ora usah dadi anake Werkudara. Kono lunga sing adoh, aja ngaku anake Werkudara. Lah iki ngene iki sampeyan sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora didane Werkudara nek iso anake Mujiman lho piye? Wah, ora manut karo wong tuwa dienggo ngopo? Sawangen. Gatotkaca biyen kowe ora tak tari ya tak rabekke. Antareja biyen ora tak tari ya tak rabekke. Ora usah ngengkel karo wong gerak. Kowe kudu manut Dimas, aja duwe keparingi Rama Kyai. Nadyan si Adi saiki durung karep nanging mengko suwe ning suwe yen to srawung karo Yayi Janakawati mesti bakal karep. Sarta tresna kuwi bakal tukul ana ing tlenging penggaling si Adi. Dimas aja wangkal Yayi, aja ngruwet marang perkara iki. Kanjeng Rama wis kersa ndhawuhake karo si Adi kok si Adi ora kersa sarta ora gelem ki mengko mbakmu ndak dianggep si Adi wani karo Kanjeng Rama. Wah, rungokno. Caedan. Omongane kakangmu ki rungokno. Klempas-klempus nyumut diudut. Udut ra njaluk kowe kok kowe ora apa. Aku karo udut ya lagi mikir. Wah, mikir apa? Mikir lek arep ora nglakoni rabi ki piye to, Pak? Aku wedi tenan, Pak. Mengko nek kesandung kesempet laku ubayane balenjani aku tok salahke, aku tok luputke. Ora usah dadakake gunem tanpa guna, gelem ora? Yen kowe gelem ayo tak larapake nyang Madukara, yen ora gelem ya wis aku tak ngandani karo Jlamprung. Yen manten lanang ora ana, mudhar. Manten lanang wis matek. Wah, jan sampean kejem tenan kok, Pak. Piye Kang aku, Kang? Manut wae Dimas aja nganti nyulayani rembuke Rama Kyai. Kakang Antareja piye, Kang? Manut wae Dimas. Aja nyulayani rembuke Kakang utawi Rama Kyai mengko ndak ora prayoga kedadiane. Nggih, wangsulan. Wangsulan.
Wah jane aku ki urung karep Pak, aku sing pengen dhewe. Dhewe iki bebas e. Kumpul-kumpul karo kancane ngalor-ngalor ngidul-ngidul biung-biung mulai ora lunga ora bali ora apa-apa. Nanti bojo ki lunga, engko sedina wis kepengin mulih, ndak ditakoke bojone jan aku pengen dhewe. Wah, saiki ngene. Rasa kakean gunung tanpa gunung. Tak tareni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem, tak anggap anak. nek ora gelem, minggat. Aja mulih ning Jodipati. Tak omong karo mbokmu ora ngayu nek Antasena mudhar. Aku ora duwe anak Antasena. Wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa tak openi seprono seprene. Ning dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, nek aja manggon ning Jodipati, ana minggat. Yen ora gelem ora apa-apa, aja ngaku anake Werkudara. Ana wis saiki lunga sing adoh, aja ketemu karo bapakmu neh. Ya, gelem Pak, gelem Pak. Lah, ora ngono anakku. Wengkon rabi we kok angel. Wah, dadak pelintat-pelintut. Kowe engko nek ngerti Janakawati, wah seminggu rasa rungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka wis bagus, mbokne Janakawati ki Manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Wengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Males wae lara e padake. Dias-des iki isine utek ngene nganti utekku kopior piye? Kopior ya, Men. Wah, didol. Lho. Ora padake kelopo to kowe iki. Bapak iki serjane, bapak iki lucu lho, Bane. Wah, cerepet. Sok ngendikane iki sok kadang marai geli, marai guyu. Nek wis muni kejem ya kejeme ra jamak-jamak, nek sudah adil tegas ya tegas ra jamak-jamak. Gadon wonten dawuh. Wonten Jo, wonten timbalan Rama Kyai. Adimu wis gelem dawuh, Le. Ayo manten lanang diarak nyang Madukara, mengko yen pamanmu mencla-mencle ora sida ndhawuhake anake wedok Janakawati entuk Antasena. Wah, apa kira-kira Janaka kuat nadai kekuatane kakangne Jodipati. Kedah sabar Rama Kyai aku kula dherekaken nggih Rama Kyai monggo kula dherekaken ayo dandan mantel lanang ya ngene wae dandan nganggo klupuk ata asine lucu asine iki wong ngomong ora entuk ketrikel kupluk nganggo kupluk wah kalau nganggo kupluk ukurane dasmu pira wah iki jan ojo guyu ndak mengguk ya. Ya Pak wis tak ngene siki ngono wis lakon dhaup aku tak dandan manten. Diwas kene dandan manten ku tekan karo ora lakon dhaup, ra malah cilaka. Ya, waton kowe gelem tekan Madukara. Gelem Pak. Ayo le cah bagus tak ombyong Antasena. Mboten dangu malih tembuk ing gati wahyaning mangsa kala badhe nemahi. Ndika pun kencan semayan kaliyan Kang Raka ing Jodipati. Ingkang Raka Ndara Werkudara pun sami perjanjen ajeng dhawuhake ingkang putri nggih menika Ndara Janakawati pikantuk Ndara Antasena. Ning wangune kok boten kados sak gedhagan menika. Pasuryanipun Ndara Janaka katingal rengu menika wonten menapa? Sajake kadon rengu anten apa niku bilih sampun dangu. Mau ning kono ora gelem nembang. Bareng saiki wis rampung gara-gara genengan dhewe. Aku mung ngomongke Semar pasuryane Ndara katon rengu. Ha ya wong pasuryan iki ya iso katon rengu. Kowe senengane protes ora? Nggih, Dara. Wonten menapa, Gus? Nggih, Gus, wonten menapa? Nggih, Ndara, wonten menapa?
Kakang Semar. Kula ora kanthi kanyono-nyono saya nyedhaki tumapaking gati nggonku kencan semayan lawan Kakang Mas Yodipati. Nggone bakal ndhawuhake Atmajaku Si Antasena kelawan Jenakawati. Nalika pendak bengi tansah kaprawasa marang impen ingkang lereke ora becik tumraping kasatyan Madukara. Kakang Semar iki dayaning apa lan bakal ana apa? Mboten sah digagas. Sing jeneng impen iku mung kembanging tiyang Nendra. Nek sampeyan gagas banget-banget menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Sing sekeca mawon penggalipun Ndara. Nek sampeyan kaprawasa dhateng pasumpenan mengke ndak mboten manteng anggen sampeyan badhe napaki anggen dengan ndhawuhake ingkang putra pikantuk ingkang putra Ndara Antasena. Ndara dereng ngantos sami pangripun sami Balacana kasaru praptaning temanten saking negaring Astina kadya cingak nenggih Raden Janaka wau. Lang endra mangung-mangung Prabu Japa Prembandurna ingkang rawuh wonten ing Madukara. Ya, Janaka aku sing prapta ning Madukara. Oh ya, Janaka aku sing prapta ning Madukara, Ngger. Inggih paman, kula ingkang sowan. Iya Lesmana anakku cah bagus. Wonten menapa Koko Prabu dene Paduka rawuh wonten kasatyan Madukara. Janaka. Wonten dawuh. Dina samangka aku nglarapake marang Lesmana Mandra Kumara. Ingkang gandrung-gandrung lawan Atmajamu ya kuwi Jenakawati. Nggih, Yayi. Kuwi welasa kelawan Atmajaku ya Atmajamu dhewe Lesmana Mandra Kumara. Yen to nganti ora kasembadan panjangkane dheweke keplalah ngentrengake patine. Oh, lan kowe nyumurupa Janaka yen to anakmu Jenakawati karo tok jodhoke karo Antasena. Monggo miturut pitungan Pancasuda yen dituda 5-5 tibane siji tegese pegat pati. Aja mbok bacutke ya Janaka apa mbok bacutke. Mulyake anakmu aja nganti kowe kesusu. Inggih keparengipun. Batalno nggonmu ndhapake Jenakawati karo Antasena. Tak suli mantan saka negara Ngastina ya kuwi Putu Lesmana Mandra Kumara yang bakal dadi ratu ning negara Ngastina. Anakmu calon prameswari Janaka, anakmu calon prameswari. Narpa Kresna Dandala sahanyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Koko Prabu Ndarawati ya Yayi aku ing mrapta wonten menapa
teka nganti anak kula pun tambak Mas Setyaka. Arjuna. Kadreng rasaning Setyaka pengin banget diladeni karo Atmajamu Janakawati. Mula gandeng aku kuwi wong tuwa, wong tuwane Setyaka. Yen to nganti anak wis mutah lawan wong tuwa, aku kok ora iso nyembadani marang panjaluke anak kaya ngopo? Kaya ngopo banger bacen asmaning Nata Ndarawati. Mula Yayi, perkara Werkudara mengko gampang aku ingkang bakal rembug. Ning sing wigati aku larapake Setyaka, tampanen dadi anakmu mantu jodhokno lawan Janakawati, Arjuna. Samya ngambreng ati arunaning kaswase dosang gondo astrat mojo lenglong lalu mangolati Kakang Mas Jodipati. Yo aku sing tekan kene Janaka ngarapaken dhateng pun Antasena panjen jumbuh lawan kahanan ing wis nate dijanjekake lawan aku lan kowe. Medya bebisanan ya kuwi ngrabekke anakku Antasena karo Janakawati. Prataku ning papan kene bakal nagih janji. Apa ya sida mbok jodhokake apa bakal batal? Teko ning kene akeh para nalindra sing padha rawuh. Aduh Kakang Mas kula terus meneh sawetawis bingung kodheng sutaning manahipun ingkang rayipun Janaka. Janaka yen nganti kok ora ndhaupake anakmu karo si Lesmana Mandrakumara, apa kira-kira Janaka ora blereng marang Nata Mandura Prabu Baladewa? Oh, Janaka apa kowe ora ngeman karo aku to, Ngger? Nek nganti Lesmana waputuku gagar-wigar ngene dhawuh karo Janakawati ki mengko aku bakal dinukaran dening anak Prabu Duryudana. Arjuna, sawangan pun Kakang. Si Adiar pun Kakang ku ora bisa dipisahake. Wis pantes lamun si Adi bebesaran kan pun Kakang, anakku Setyaka tampanana dhawuh karo Janakawati. Wah, jlamprung ora mencla-mencle gunemamu. Aduh Kakang Mas, kula mboten saged nengahi perkawis menika. Sedaya sami awratipun. Bapa Durna menika pepundhen kula. Kaka Prabu Ndarawati menika ugi pepundhen semanten ugi paduka Kakang Mas ugi minangka dados sesembahan kula. Monggo nyatanipun sami-sami awratipun. Kula kedah kados pundi Kakang Mas? Wah, Janaka nenggonana marang jiwaning satriya. Kowe satriyaning jagat. Mula nek duwe mantu ya kudu satriya sing sejati. Aja wong loro saudon telu saurupan, aja mung wong cepete ndak ngisin-isinke marang kasatriyane wong tuane ya kuwi kowe. Mula wektu dina iki manut karo aku. Manten sing pirang-pirang iki didu wae. Ning syarate wong tuane aja nganti padha melu-melu. Sapa sing menang dhewe ya kuwi sing dadi mantune Janaka. Menawi ngaten kula cundhuk, kula mathuk. Setyaka, nggih, kula sagah Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nggih, kula wantun. Wah, Antasena ora wani tak gecek ndasmu.
Kunjang ganjing langit kelap-lapaton Lirkin sanging risang mawe gandrung Setyaka kudune kowe ngalah ora bakal aku ngalah yen perkara iki sedumuk bathuk sanyari bumi nadyan mung sak dumuk jembaring bathuk nadyan mung sak nyari jembaring bumi wis ditetepake dening ingkang kawogan manten lanang kudu didu kabeh mongko ingkang mapan ana ing blabar waja janget cinencang iki Lesmana karo Setyaka mingkari sapa sing tekaning pati wo kramasi epek-epek legane atiku terus nek yo kawon wa Setyaka nyata digdaya sekti kalintang piye apa ya kelakon Rasida Rabi Lesmana nyatanipun kawon kados pundi malih yang sampun mboten napa-napa lah jare nek ora dawuh karo Janakawati trima tekaning pati niku ora wau saniki pun mboten dasare kula nyawang Janakawati jebul mboten srek lho ora srek piye nggih pokoke mboten srek kirang bodine wah lah kok dadi kaya ngene iki piye oh ya wis Gar kowe ngaku kalah kuwi tegese malah satriya malah apik malah becik sesuk ana mangsa kala ana putri sing bakal dadi lengeng ciptamu tak gayoke meneh tak gayong meneh aja kuwatir Lesmana aja kuwatir sampun meh nyaketi gegayuhan kula Rama ya ning aja bombong dhisik mungsamu sing saiki ora enteng ning abot lho mangsa kula lah kena Antasena ngono kok kowe iso ngalahke Antasena tumrap aku ora kok kembe karo anakku dhewe ning sasat iso njara langit aduh lajeng kados pundi Rama ora usah kuwatir kowe tak cundhuki Sekar Wijaya Kesuma kowe ora ngrasake lara lan ora iso tekaning pati Setyaka oh nggih istanaken dawuh Rama Tunggang ganjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung Antasena Kakang Setyaka piye sisihna rasa pasduluran neng kene iki sayembara kowe kanaku kudu dadi mungsuh sapa ingkang menang ngukup Dewi Janakawati wis nek Kakang Tambak Mas kepengin ngukup Janakawati kukupen aku jane ora niat rabi karo bapak dipeksa lho yang ngono apa ilang kasatriyaning Antasena ora ilang nek aku tak ngalah karo wong tuwa wah jebul wong loro saudon telu saurupan kowe kondange satriya pengpengan ning nyatane jebul kowe jiring getih wedi mati ayo to aja kaya bocah cilik tandang ana Setyaka aku mengkari manut karo ngersaning Kakang Tambak Mas lho iki
tegese upama aku menang aku ngukup Jenakawati kuwi kurup. Ning nek kowe mau perang karo aku ngukup Jenakawati kuwi aku isin. Ya, aku mengkari manut. Ning nek apa-apa aja nyalahke Antasena. Ayo, coba nang kene, Cah Bagus. Elok. Ayo, makna sastra Jendrawati dijeke jan ayo. Petruk eneng apa? Namung badhe matur, Ndara. Matur apa? Sayembara pun dados. Iya. Ndara Lesmana mundur kawon kaliyan Ndara Setyaka. Saniki Ndara Setyaka adu adon kali Ndara Antasena adu arep terus apa sing menang Petruk bakalan entuk anakku Jenakawati. Mboten wonten sing menang, mboten wonten sing kalah. Ming kula gumun Ndara Setyaka niku selawase ra tau perang. Kok sagedakan iki ampuh ora jamak-jamak. Nampani tangane Ndara Antasena wae kuat. Ora tiba ora ngrasake lara. Ning kula kala wau kok curiga. Curiga perkara curiga perkara apa? Nek omongan karo aku sing sampean iki ya katut kok ora. Cubriya. Iya, Cubriya piye? Sinuwun Ndarawati kok sabiyantu. Kala wau mestakane Ndara Setyaka niku didemek Sinuwun Ndarawati, Bu, ngonten kula sekadohan. Lah kok dadi Ndara Setyaka dadi ampuh kegila-gila digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ayo, amuk Antasena. Wah! Ora apa-apa. Sigra matek aji panglemunan Sang Arjuna nalika semanten milang-miling sak nginggiling mestakaning Raden Setyaka mulat wujuding Sekar Wijaya Kesuma sigra den pendhet saking mestakaning Dyang Setyaka kapracondhang mangsa Raden Antasena wau. Ayo Antasena kowe aja mandheg mundak suda karo sanmu asat kringetmu. Ayo. Waduh, mati aku. Nuwun sewu, Kang. Aduh, mati aku. Mati aku lho. Antasena aku culno. Ayo kapok ora. Waduh mati aku tok idak dadaku kaya ngene. Aku ra iso obah. Aku ra iso obah kowe tak kandhani ngeyel. Kowe karo aku mesti kalah. Mau tak pasrahi Jenakawati ora gelem ning pilih nantang karo aku. Ya wis saiki diseksekke nek kowe kalah karo aku. Antasena, Antasena anakku Cah Bagus aja ngger. Luwarana ya Cah Bagus. Luwarana
putramu Setyaka. Aku ingin njalukake kangapura. Ora kok, Dik, aku arep mentolo karo Kakang Setyaka. Ning Pakde dadi seksi. Nek kakangku Tambak Mas kalah karo aku, ya aku dadi Setyaka. Wonten dawuh Rama. Dik, jroning sayembara kowe kalah. Tetep ana jiwaning kasatriyanmu. Aja duwe rasa kogel kagelan pikirmu ning tampan lakon iki kanthi ikhlas. Yen kowe nampa lakon iki kanthi ikhlas, malah kowe bakal wimbuh derajating kasatriyanmu. Inggih, ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Rama Prabu. Arjuna, inggih. Arep ngapa, Yayi? Ngunduraken Sekar Wijaya Kesuma. Ladalah mesa weruh to ya. Mongko sak ngertiku ora ana sing ngerti nek aku ki masang kembang iki ana ing kancing glunge Setyaka. Aku sing ngerti ya. Arep licik ora. Mula menangan. Wong nutuke dijepit kok. Wis dengkulmu mlocot ora? Tantu padake bandar utuk ora. Pripun iki? Pun padhang kahanane. Gowo Prabu, piye? Setyaka kedahipun nampi lelampahan menika. Inggih, paman kula nampi. Setyaka, wonten paring adhawuh. Bali ning Tambak Mas. Sesuk mangsa kula ning kepengin rabi, maturipun Rama tak lamarke ning Aja Janakawati. Dadi pestine Si Antasena. Oh inggih, paman kula nyuwun pamit. Sing ati-ati cah bagus sanenku. Petro, non bendaramu Janakawati daturi tindak mrene. Persiapan. Ora mendono ngono kuwi. Santai wae, engko tak ajari nek ora iso. Hus. Timbali Kang Rama Ndara Putri. Iya, Petro. Wonten dawuh Rama, sayembara sing menang anakku Antasena. Mula kowe kudu gelem lan bisa ngladeni Antasena. Menawi menika dawuhipun Kanjeng Rama, kula mboten badhe selak. Antasena, piye Pak Lik? Iki calon bojomu. Janakawati manjinga telenging Taman Madukara. Wektu sakcukupe kuwi kabeh Purwamadya wusana eneng kowe. Ya. Ya, Truk. Kok dengkulmu mlocot. Pripun? Aku kon manjing taman pun langsung candak tangan loro go mriko beres pokoke. Iya, Truk. Sing ora trima Janakawati dadi bojone Antasena. Sing ora trima mungsuh gerangane sifat barat tiba papanmu dhewe-dhewe. Derek mangayu bagya ingkang putra Ndara Antasena pun lampahan dhawuh kali Dewi Janakawati
Muga-muga lelampahan menika menginspirasi kagem sedaya pamong mulya dadi ing dereng kagungan garwa enggalo cinaketna jodhonipun, cinaketna kabagyanipun, cinaketna kanugrahanipun saking Gusti Ngakarya Jagat ya Semar. Purnaning gati sura sudira jayaning kang rat suh brasta kaping ulah Darmastuti Rahayu Samya Makarya Rahayu Samya Pinanggih Ndara.